Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu communicasi din Suriname. Miviti Sustainable Development Goals Joint Fund kanggo pembangunan lestari tini rantai nilai ananas wis dicumenengake ono tanggal 28 September sing wis kepungkur ono papan Asuria Event Center. Negara Suriname kapile songko negara satus kanggo proyek iki sing bakal ditidakake kanthi petani songko para Wanika lan Marweina. Menteri Armand Ahai Bersing song ke Kementerian Financial and Planning wis penyerahan pemimpin ono dino repo tanggal 28 September kanggo Menteri Ad Interim. Silvano Conaheng, Wakil Menteri Ongkoloro, ditunjuk ake marang Bapak Presiden Chandrika Persat Santoki. Menteri Ahai Bersing wis maringi kabar Kementerian ono ing tanggal 13 Agustus sing wis kepungkur nanging disuwuni karo Bapak Presiden Santoki kanggo mimpin kementerian dhisik. Songko rapete alas sing dhuwur ana ing negara Suriname iku kanggo wigatine produsir oksigen sak donya. Ana sasi Maret taun iki negara Suriname nyawisi uninga melu Safe Soil Beweging, kampanye sing miwiti karo tujuan lemah sing kurang apik dipenerake kanthi cara alami supaya bisa dikanggoake tumeka produksi. Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu komunikasi din Suriname.